Sampeyan gowo rangsel barang. Aku ya gumun iki bocah iki mau saka ngendi. Lha nuwun Mbah Geter. Nggih, nggih Mas Jan. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam. Waduh nggih ngaten iki bentukane. Ngapunten nggih dulur-dulur. Ora iki mau critane kepiye? Nah, iki kok sampeyan iso rawuh nang kene mongko pangiraku lho, pangiraku wong aku e nek dong nampa job kae wis jauh sebelumnya we panjenengan Dokno Elisa tanggal iki selora. Wah mboten sakit Pak nyantane sing tanggal Pak Likur nang Kecamatan Santian yo sampean mesisi. Nah. Pak Limang sak sak durunge aku pesen sampean mesisi kok bengi iki kok sampean kok iso nganggur iki dalalane. Kok iso iso selang nggih. Dilalah kula jane ten Jakarta, dipanggil sama Pak Kapolri. Tapi kan enggak jadi pindah tanggal. Lah aku terus ditelepon karo anak Mbah Sis. Jenenge Mas Bowo. Rene yo tak bakarke sosis. Ya wes aku terus kesini bol jebul wayangan. Kanca-kancaku dhewe ngerti ngono kan tak sumbang ngono to. Kak, Mbah saya ono sing nyumbang yo, Mbah. Kuwi kakangku. Nah, ya ya tur mubeng. Mubeng to? Aku kenal anake Mbah saya jenenge Mas Bowo. Bejo sampean jane. Bejo niki. Sampean yo ora ndek urusan leh kula. Aku yo ora ndek urusan karo Mbah. Aman, aman bengi iki pokoke. Sing penting gayeng nggih ta, Sa. Monggo upama resmi lho, upama resmi ngaturi Mbak Elisa iki paling sithik ya paling sithik kudu dia 3 juta. Lah wes kuwi. Ora bejo iki paling sithik lho Pak, sing paling sithik lho kuwi pokoke. Nek bengi iki ya kur patah. Lah wes niki wae pun dijajake ronde kula pun beres. Lah ronde barang. Mongkon pun sewu Mbak Elisa. Iki jo jenenge proses lho. Sampeyan kelingan ora sampeyan tak jak nang kene iki ning Klisat biyen. Tasih dong, aku sing numpak motor Supra 100. Supra 100 ya, tronton. Lek nganggo kebaya, kebaya sih lobok biyen kok. Lek gluman sih. Sik wagu kan. Iso wagu. Bayarane sewengi sih 250 biyen. Sok dilongi barang rodane. Alah ya ketekan gonmu selawe to. Nek ora apa-apa, proses. Sakniki pun baleni ten mriki dilalah nggih, Pak. Kula tesih pokoknya ini saya terus sambung kali Pak Geter terus sambung karena aku rupanya ya masyarakat wonten mereka aku ya gak ngerti ini aslinya Elisa ini ngerti iya Pak, wah aku ya isi nih ini mau bahas aku ngerti Elisa biasanya kok imitasi apa ini dandan ya? Ini tenanan nyerengi rada kayak yang gundes nih ini gundes ini apa ya? Gundes ini apa? Ambuh aku ya kur melu-melu canom wih jane bintang tamune duduk awak dhewe lho. Sing ngerti Pak Pego nggih Pak Pego. Gondes iki apa ta? Gondrong desa. Gondrong desa ketoke. Heeh, gondrong desa ya. Terus Pak Nuwun. Ngaturake majemukan iki nok, nderek. Caos donga. Majemuk niku sami bersih desa sami. Sami merti dusun. Nek cara Semarang ya apitan, nek cara Gunung Kidul rasulan. Ki padha intine padha. Oh, sami. Nggih derek donga, mugi-mugi sing sedue tandur-tanduran Tuhannya diparingi sing sae sing duwe bakulan-bakulan sing dak dogong macem maneka warna magogong ki apa? Berdagangi apa jawane? Berdagangi dogong bebakulan oh bebakulan oh, bakulan iki cedak kene dalan wah iya bakulan iki rak tal bapangetan ta kowe palbakang palbakang ya sing bebakulan paringi laris sing anake sekolah paringi sukses rampung anggenipun sekolah sukses dia duit sing ngokeh kayak iso nanggap wayang nanggap wayang ya bener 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 syukur tahun ngarep penjalan Mbak Elisa wis dipesen dhisik ket saiki pokoknya nah, lah iya apa nager lewate Mbah Ses apa Mas Bowo ngono lancar jane lancar lah biasane ku udan e saiki jane iso terang heeh sing nah, taun wingi bintang tamune Mbak apa Mbak Rini karo Mbah Siono kuwi udan terus ning dhisik wis wengi dhek iku nanggap udan oh iki lancar terang benerang matur nuwun alhamdulillah ya rakitan sak cengklingan no aku nyuwun gungan ki arep nembang ngopo aku ra ngarani pokoke Kurabaya nuwun disumbang Mbak Elisa pokoke duh aku nembang lek ra nggo gelungan nek fales piye ya ora kok ya napa nggih iki wonten ta mundutan mbok mlai Pak Duko Pak Duko arep ngersake apa nggih mau ana anu sak napa pamundutan napa kubuk asmara barang mau kaya duet lho Mbah iki padha-padha kita disumbang karo Mbah Ses iki sing ha iya sing penting Mbah Ses mari ya ora kok sampean kok kenal karo Mbah Ses barang iki critane piye lah iya kandhane niki kenal kalih Mbah Ses kula kenal kalih anake oh Mbah Ses kuwi pernahe kakangku nah wis kok jane bolet ya pernahe kakangmu kakangku kok tetep njaluk bayar heh
kok tetep njaluk bayar. Lah kono ngaku yo agek iki arep nanggo wayang iki kok. Yo, iki pamundutan akeh Mbak Elisa Karimiling. Saka sapa iki saka Bakule Mlinjo sapa Mbah Jilan sawane iki yo kepareng transfer 100.000 nyuwun sesideman. Terus ana Pak Agus Suparman saka Magelang iki yo ana sing orang sak kelagon ming caos sugeng dalu. Derek saka panjenengane Pak Putra Dikari iki yo ngersake manikmu yo ana. Oh, manik nggih. Oh niku nggih sae. Ajeng ngaturke apa? Kula ajeng duet kalih bintang tamu sakit mboten niki sik. Sing nggih kertip-kertip niki kan bintang tamu niki. Oh, anting. Anting no. Yo to, Pak. Awake dhewe iki bebas. Bebas iki bebas. Ora apa-apa. Ngersake Mbak Anting karo opo Agnes yo kena dasare anting khusus bengi pancen di request karo Pak Dukuh karo Pak Teguh. Nah, anting opo Agnes manut aku iki sing beda dhewe liyane rada seragam lah, memper-memper. Iki wong loro iki cetha spesial iki. Ana bedane ra ketang 50. Anting wae mumpung rong turu. Mau yon-yon iki wis turu iki mau. Wis ora ngapa-ngop wae. Anting ngancani karo Mbak Elisa. Mbak Elisa kancani. Ngono. Iki bantu kowe, Ting, ayo. Ngono. Ha lho, sing leb-leb dhewe lho. Boten soal iki. Aku ki ra duwe kaine iki to. Dadi karoku sing meh padha iki apa to? Ha nek iki mah beda dhewe adoh. Ya wis rasah anu. Rasah udo. Sing penting suarane apik kabeh. Yo yo, Mbak. Piye bijine apik ta? Wis rampung ta, Le? Ujian wis rampung. Alhamdulillah. Entuk apa bijine? Apa to isin aku? Rasa isin kok cetok elek kok. Yo ora. Anting ki wong mantan 5 besar liga dangdut tok elek. Cerdas iki ki, bocah iki tok kok ngene cerdas. Ya alhamdulillah kan pangestune jenengan to kalau wingi kula nggih pun nyajen kan jenengan to. Ha iya. Maringi sesajen jenengan. Dadi kan eh. Heeh, sesuk kan. Dadak kleluwur wae sesajen. Ya maksudnya dene ben mandi. Penane sesuk. Ora ben dongone mandi maksudnya. Heeh, pokoke kowe lulus apik ngono. Langsung ten Gusti Allah bler ngono kuwi. Mbok kok nganggo gler bae. Ya wes gak kedawa-dawa tekan ngendi-endi. Wes bijine anjuk mripate digerusi beling. Orang beleng iki iki bling-bling kemerting. Ya kene. Besok manike diganti biru. Soplen ya. Ayo karo Mbak Elisa ngaturke lagu napa sing kira-kira iso dibawani. Napa manik dibawani iso liyane. Pangkurinoso nggih, Pak? Ya pelok nggih, nggih. Pangkurinoso pelok 6, Dik. Nah. Mana maluruci, mana maluruci. Konek nanggap Elisa wis piro iki pokoke. Sone langsung dipuenake ya. Bareng Elisa sing nembang terus sone digedhekke. Mau pasti wis sing bawa sone dicilekke. Kuwi piye nek ngono piye yu? Ya ya Bu ya kok le. Berarti sesuk nek nyeluk Elisa kon rasa gelungan. Men murah. Ngirit. Ngirit. Elisa, yeah, lho gandeng apa ki bareng jenengan karo Mbak Anting nyuwara kae Pak Dukuh terus nyaket ya lho. Sing ngrasuk bisa nang Jawa kae, sing lenggah karo Pak Lurah kae Pak Dukuh karo Pak Lurah. Pak Dukuh iku sing klambi kuning. Sing ngrasuk bisa nang Jawa ki lho. Ngrasuk bisa nang Jawa. Coklat ki lho. Padahal Pak Geter aku mau wis liwat nggon dapur mau wis kepanggih Pak Dukuh. Nek aku dikira cah KKN. Atau cah KKN ya. Lah aku malah dikira arep panem Bromo. Kowe dikira cah TK. Maga. Eteng. Kepen.
bisa. Kaya iki sajan menjiwai. Menjiwai to. Ki nek kowe ditinggal lunga karo wong-wong piye? Merem ngono ki nek ya wong iso lunga to. Ya tak tutupi. Nyanyi yo melek ngono lho, nyanyi kok merem ngene. Ora aku ki menghayati to, Mbak. Menghayati kok ya karo dasare ya sipit. Ora. Menghayati ro menikmati to aku. Dirasake tenan yo nek. Lah kan jenengan ajarane jenengan. Oh, bab ngrasake iki sing ngrasake sing ngajari. Sing ngajari yo mbake to kan tumurun. Wahyu temurun. Ratri Rina Sarina Leru ning saking pinter terus iso nyengkok dadi bener. Nah, iya, biasanya ndak dadi tuntun sulinge Pak Geter lho. Lah iya, Pak Geter kok tidak mengeluarkan. Lali aku nek nggo suling. Lali biasane saking senenge Elisa rawuh nang kene iki nganti lali nek nggo suling. Lah iya, kudune Pak Geter lak mengeluarkan suling sakti. Rasah terus wae. Engko wae sulinge kok. Meng sliramu danalia. Tresnani ler. Ulane bar kuwi metu to, Pak. Asidi wae. Cilik. Semene iki wae. Lah semono kuwi wae. Ula kok kursak suling. Cute memanikmu ya nak ya. Nggih. Nah, yo biasane langsung cengok apa sekopo nderek monggo. Mung sliramu kang dadi mani Aku
Sampun, Kak Getar, pulang ya? Lenggah. Kok sike kok kesusu. Ojo kesusu. Mbak Elisa neng kene bae sampe lingguan. Kok neng kene iki kowe sing bayar apa piye? Ora. Aku mah tok pokoke. Ora, maksudnya ben turut menghibur. Oh, daripada neng kono meng maem sosis. Ayo, kalau Mbak Elisa iki yo nunggoni kanca-kanca. Lah nggih to. Ben semangat. Aku biyen yo kerep kok ngono. Heeh, yo Mbak. Yo tak kaosan kon munggah yo. Lah salahe moro. Ayo ta. Ayo pengen. Zaman ning pasar Imogiri gitu ya, Mbak. Ha itu wis kono. Oh, sing jenengan jagani sapi niku. Ha iya. Malah kon munggah. Eh, sapine yo kur sak kowe-kowe kuwi. Ayo Mbak Elisa karo Mbak Anteng iki Mbak Anteng iki pancen yo di request karo Mbak Agnes. Iki Mas Pego mau ngersake Caping Gunung Medurona ning ben adil karo Mbak Agnes iki gandeng Bu Hamidah saka keben iki ngersake grajakan Banyuwangi bawane duo A Agnes Anteng. Ya silakan. Sisan minangkane nggone Pak Dipego diwakili karo grajakan iki padha wae. Padha. Mergo iki pambutan yo pancen akeh. Oh nggih. Ayo Mbak Agnes. Pak Agnes. Ayo Mbak Agnes supaya jumeneng. Pak Pego ngapunten nggih. Pak Pego sik ndi lenggah nang kono nang tamu. Kok ngerti apa ora sih? Pak Bego ngapunten. Bego. Pego kok Bego? Ah Bego kowe kuwi kok piye? Mangke. Nganu gebleke 1,5 jenengan. Geplak kok geblek. Nganu. Geplake mengke 1,5 jenengan suwon mulai mboten napa-napa dereng kula makmuk. Maksudnya piye, Mas? Lah sampe gunungnya Medura dirangkep karo grajakan. Oh iya. Ora apa-apa ikhlas kok. Napa mengke ngenae iki seneng. Sampe ning Gunung Medura iki diganti grajakan Banyuwangi. Lah nggih. Napa mengke kula nyanyine pas ajeng film. Nawar. Oh iki ning kene kok nyambut gawe kok. Ora, maksudnya nek film ning kono aku iso nyanyine sedilit to, Pak. Terus sak dirnge mangsul ngono lho. Dilunaske ben ora entuk 1,5 gapleke. Heeh. Ayo Mbak Agnes supaya jumeneng. Geplak kok gablek? Geplak. Kudu geblek. Geplak iki panganan khas Bantul kuwi. Nek geblek kuwi makanan khas Kulon Progo. Geplak niku terbuat dari napa? Eh? Geplak dari kelapa. Karo gula. Kelapa gula diparut. Duntel-untel. Ngopo ora mangan santen tah kowe? Hah? Padha wae to geplak. Ya beda. Kuwi ana gandume barang. Oh, anten. Ndro ta bentuke kaya apa ta? Bentuke ya kaya kowe kuwi lah kok. Legi, kaya lato-lato pokoke geplak iki. Oh, bunder-bunder kados klepon. Heeh, ning cilik-cilik. Ya, ayo Mbak Agnes supaya jumeneng. Ayo, Nes. Ya. Ora disepot. Oh, jaluk disepoti kanggo. Ora ngira Mas, ayo Agnesia Nandasari. Nandasari, yo. Bojomu melu lho iki mau. Anggep bae ora. Eh Agnes ki rene iki mau yo nggawa nganu bodyguard. Bodyguard to. Oh, mamah. Oh iya itu besti aku besti. Mamah. Nang dina iki ditutke yo. Ha iya kudu kok ya. Ndak ilang cah cilik kok ngono. Kelangenane. Kok kelangenan lho. Iki minangkani pamundutan Mbak Agnes karo Mbak Anting saka Mas Pego karo penjane Bu Hamidah. Iki mau Bu Hamidah ya wis transfer karo akunya tak bagi Mbak Agnes karo si Mbak Anting satu-satu sidik. Pokoke ya ben rata. Iki tasih hungon kados e Ibu Hamidah. Oh tasih hungon. Iki mengko gara-gara sampeyan ya dicuhuni Sinom Parijodo. Nggih, menika lagu napa? Tembang sikil nampan dhuwit iki mengko. Oh nek iki sisane ati gulung-gulung. Ora iki lho kena teh engko. Rezeki iki disyukuri. Nggih. Kowe aja semlang sapa tahu sih. Sing penting ku patahu karo ronde ya Mbak.
aku mau piar. Yuk, kaya ngapa? Duet maut, yuk, A-A. Duet duo A. Mambiat mayon emman tok selani nganggo omong. Wis ben iki sakle apa bawane iki saus-sautan mengko nek diselani nganggo omong-omongan ndak ning ngilangi rasane. Heeh, iki ana sing ngersake lelagon pepeling saka Mas Ganden kepareng nyawer iki minuman tok. Heeh. Ha iki lek nyawer minuman taps. Nggih. Oh, rasane kaya ngopo iki? Alhamdulillah to. Gelem piye kowe, Nes? Minumane kaya saka Mas Ganden iki. Kuwi mboten biasa. Oh ya wis, nyaben sapa kon. Ayo lanjut meneh duwete. Nyerang biayi wah ini cak percil cokok gitu karena cak percil cak matane yuk no Usman Toro Pianyu bidake aku iki sing nyuwara ki Agnes apa anting ora iso bidake aku. Masa? Heeh. Agnes. Nggih. Iki sesuk tanggal 6 September iki ming nang kidul kono Yudakara setengah kilo. Sampeyan karo anting iki sing request iki lho sing gender iki. Oh ngono. Iki wis request karo aku. Oh sik mbayari aja mbayari. Pak Dokter sesuk pokoke Agnes kudu ana lho sesuk mergo selerane yo sing pendek ngene iki pokoke. Kok padha-padha lek pendek. Lah iya padha kok ya. Sesuk nanggone Pak Bukit tujuan 6 September. Sesuk sindene komplit iki meneh. Oke, siap Pak, Pak D. Heeh. Ngangge DP mboten. Ah takon sik gender iki. Nek kita sesuk ora nganggo se ono sesuk. Wis digoleke pas lho, Pak Bukit. Nganggo Elisa ora? Ayo. Ora sah. Sesuk awake pakaian biasa.
sesuk aku biasa wae kok pakane sesuk. Oh, sesuk nusul kaya lisan ngono. Ha iya. Arek nganggo ndrok. Sesuk tenang wae tak ampirke ning tahu guling gumulan pasar gumulan. Wah enak seger Mas. Wah enake pol sesuk. Wong sesuk pasar legi dilalah. Ayo lanjut. Ayo. Neno tanah India ku meliareng ambine lek nyungir-ngiri ya sok seragam ngono ya. Tekadi. Yuk. He belum jangan Rajakan Banyuwangi buka saron monggo Mas.
Wah, luar biasa pokoknya. Wah, aku barang mau. Heeh. Piye? Apa meneh? Masa tepuk tangannya Mbak Agnes. Agnes yang anteng lambang. Iya. Aku barang ngomongnya urung disebut urung titik aja semelang. Pokoknya ora kaya bengi Kurabaya jan heboh iki ya. Heboh iki di. Wah, bintangnya tamu kabeh banget. Pokoknya sampean tugasnya mengancani sinden-sinden sing do nembang iki. Request isi oke. Apa menaik saka Pak Suryono baru klinding iki mau wis kemareng transfer karo Pak Putra Dikari iki ngersake imbang ana katresnanku sapa? Mbak Oriza. Oh, Mbak Oriza. Monggo Mbak Neti saka angkringan Mbah Jas mau ngersake lali janjine ning Lebowo karo apa iki ekspresi. Oh, ekspresi. Epres kaya merek cash Epres. Ayo Mbak Oriza supaya jumeneng mengko sesidhe manik mengko sesidhe manik ben Mbak Ayu dadi kabeh ben rata iki yo njaluk disepoti yo tetep njaluk disepoti apa sepoti cau gletak sing pelok Mas mengko Oriza Widyasari ye. Oh ya dilalah kok iso neraca. Iso neraca. Nek dhuwure meng Mbak Elisa. Elisa iki SMA iki SD apa? Iki malah. Heeh. Gedhe. Iki sindene iki pokoke sak meter kotor. Heeh. Ceper kabeh. Ceper. Mbak Elisa. Iki aku ki nek arep ngaturi Mbak Elisa iki ora kepenak wong aku ora ngaturi. Wong iki sing ngaturi Mbak Jis to. Nek panjenengan mbok menawa nyuwun dikancani Mbak Elisa matur dhewe. Mbak Elisa. Aku ra wani arep ngaturi. Mbak Elisa. Kancani Mbak Elisa. Anu Mbak Prasni mbok gelungane silih kesuk. Aku bukane ra gelem ning isin aku ra gelungane. Gelem. Wah, ayo to Mbak. Malu gitu loh. Nah, mumpung iki di live streaming Dalang Seno iki sing do mersani, mulai Elisa iki nek ora gelungan ya kaya ngono kae bling. Isin aku. Bola apa imitasine? Apa imitasine apa nek kebayaan ya beda. Ning ya iki ya cakep kok. Malah kenane. Iki wangune ya SMA. Wangune to. SMA. Kelas SMA. SMA ya apa? SMA ki apa? SMA singkatan apa? Ora singkatan, disingkat untune ya entek. SMA pi wong kuwi Mbak Elisa iki saiki iki lagi nguyak es telu. Ha iya aku ya es papat wingi. Jeng siji es kopior bojoku mumet. Wis strata ki tingkatane paling dhuwur es telu kok nganti tekan es dungdung barang ki. Lah iya, nggonku ting-ting. Pagati ting-ting barang es ting-ting. Okay. Di bawane apa Mbak Oriza? Biasane apa mbang ngono kados nganti. Njaluk bantuan Mbak Elisa kabeh wae. Oh, ki nanti tak pilih. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Berarti Asmarandana Semarangan. Ojo terus sore kaki. Yeah. Oh iya, sesuk iki apa bawane tak gawe khusus sesuk. Oh, sesuk tak gawe sesuk. Dikarangke. Iki sesuk tak karangke sesuk. Ning sesuk lho, Sa. Sesuk aja saiki lagi mayang kok ya. Sesuk nggo nek gelungan. Nek diitung bawane Mbah Getri wis menghasilkan piro ya. Lah iya wis dadi wis digunakan beberapa penyanyi banyak-banyak ya. Ya ora apa-apa wong yo niatku ki tak nggo bantu panjenengan iso tak nggo golek dhuwit ora. Eh saben taun bangun ya kuwi bocah kok. Bedino kok ningkat wae. Gawe bawa kok bangun begitu to. Maksude iki nyiptake bawa ngene iki lho. Nyiptake bawa hasilnya ra kena nggo ningkat barang ae Mas. Oh iya ya. Sesuk nganu Mas Yono tanggal yeah. Selikur ki Mbak Elisa yo dalang duit karo aku nang apa Instiper. Kalih jenengan? Tanggal selikur Agustus karo 10 Desember. Kalih jenengan? Oh, ora karo sampean sesuk. Wis jan rapik. Ajeng nyusul mboten, Mbak? Nyusul aku. Wis arep nganggo kartu cekak aku.
Sesuk nganu wae Dik Seono, sesuk nusul ning pasar sapi wae. Sesuk malam Senin wayangan kelir loro iki kantane komplit. Wah, ayo sesuk netu sial. Heeh, sesuk. Entuk dobel. Ya. Aku yo oleh dobel e. Ya tonjok undangan iso. Aku ora meng tonjok, aku sih mayang sih gawe keringan sih nyutradara. Ya ora apa-apa. Ning ngene yo Mbak Lisa ngene iki jenenge yo kaya Mbak Lisa ngene iki lho tanpa diundang rawuh ngene iki yo ngetokke nek guyub. Kanca salah siji ana sing duwe gawe iki kanca kabeh melu ngrasake nek kuwi ya gawene kanca bareng-bareng mulo disengkuyung bareng. Penak melu ngrasake ngrekoso ya terusno. Ya tanjon kok terusno. Ayo dibawani. Pak Orisa dulu. Aja turu sa mengko. Mengke. Ya turu wong anake ya rung turu kok. Oh, ngenteni anake turu ya, Mbah. Iya. Sare kaki. Suarono ngampet listrike malu mak perpet. Nyangking bokor gencanane Riza. Halo. Iki aku moh korupsi iki sapa yeah. Pak Suryono transfer karo aku satus aku mung pinangka dalane iki bagianmu. Sa. Aku patah. Pokoke Mbak Elisa karo Mas Suryono pokoke Mbah Sis. Pokoke los. Los. Oh, aku mung oleh transfer iki mung pinangka dalan kok. Lanjut sae Mas Suryono. Iki dudu hakku hake. Sing direkwet. Nek duwake aja di milik nggih bener. Pokoke si ana karo Elisa pokoke Mbah Sis aman aman. Sing jelas iki bulane anu gentenan RW RW apa RT ya sini? RT RW. RT iki dilalah RT sini, besok ganti RT liyane. Lah iki bejo-bejone RT kene dilalah ana Mbah Sis. Nek sesuk ganti RT ya beda ya, Mbah. Beda. Ini ya sapa ngerti Mbah Sis. Sesuk sing RT lor ki tenang wae ana Mas Pegu sesuk. Oh, Pegu. Mbah Sis ki nek upamane iki engko wis mari, tetep bantu. Wong iso makarya meneh po. Heeh. Langsung cul ngono sesuk. Cul ora awel. Peres. Oh. Batine sok ana asem sis. Neno neno. Sandang kelawan. Pangan. Ya iku
ya. Bareng. Alhamdulillah. Imbang ono katresnanku ben diwiwiti saka Mbak Oriza, monggo. Monggo, Mbak. Saben dino yo. Gayane kaya dong. Apa, Mbak? Apa? Ayo saben dino. Saben dino. Ra tau payu. Saben dino. Love.
buron karo aku. Wis kudu matur. Tenang wae Mbak Eliza, Mbak Eliza ora bakal njaluk bagianmu wis to. Tenang wae. Ora wis ora wis. Aku bagiane mau sinomane lho. Pengen ijo seneng aku pengen tak pangan rasane. Wah, dipangan. Kaya gethuk trio. Pengen ijo kuning. Ya, ben rata Mbak Lisa. Iki saka Bakuling Ninjo sapa? Pak Jilan. Sawan. Iki transfer karo aku 100.000. Bagiane sapa iki Mbak Ayu Purwalestari di anu pelok di spote pelok. Wah, iki. Lagune slendrone spote pelok. Heeh. Nganggo sing cara bal-balan kae, tek trek trek dudek. Ayu Purwalestari. Yuk. Ayo piye ini semono to. Oh iya iya semono. Anu mulya uripe. Direne lho. Gajet. Megacara aku po. Wo gelem. Gelem. Sik bojoku tak kone mateni sik. Apane? Bojoku nyetreme ne. Lho mateni ya. Jan. Bojoku ya ini ya lamur kok. Lah kok ampuh ya iso mati. Aku kok. Nggih yeah, sugeng dalu Pak Jalan. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih yeah, wonten dalu. Minangkane panutan saking Mbah Jilan Sawan Bakuling Linju ngersake sesideman iki mau wis transfer neng transfer ora ya iki mau ya. Sampun nggih. Nggih 750. Oh iya iki transfer enak, transfer 100.000 nya iki bagianmu. Kok ora padha mojare 750. 100.000 wah iki WA-ne si ana gilonya nya iki saka Mbah Jilan iki aku ning kelantar. Ning gandeng anakmu teko lho iki. Kae nggon kendange anakmu lanang teko lho iki. Lah, nggih wis ben. Sing tanggung jawab sing kendang kok ya kuwi ya. Wis pokoke bengi iki cegel-cegelan ngono. Iki anake sing kendang nusul. Sapa iki? Mas Kunto Wibisana. Putrane Mas Kiswan ya nusul. Wah, ngerti-ngerti wis semono to. Heeh. Kok bagus anake ya karo bapakne ya? Lah kan biyen. Kek mau ki anake Kiswan ki ngemake anting terus wae. Heh. Aja gelem nek dadi mantune Kiswan kowe. Aja, aja ya nak rekoso. Aja. Wis dadi pangan dhewe karo bapakne. Engko ndak maglut karo marang tuamu Mbak Ayu nek mangane. Mas dadi ra tentrem lho. Win sapa-sapa kok masalah. Ngerti-ngerti wis gedhe awi iki dek nusul ning klisat kae tak sangoni ya. Saiki sing nyangoni ya ben bapakne wae ya yuk ya. Lah iya, bapakne ya ngendang kok. Anake kok ya. Oh, mbengi iki pangkate pengendang e padhak. Oh iya iya wis. Ya wis ngendang wae kok. Mayang ya ora apik kok. Ya ora kuwi. Kok ngono to tembunge? Kok bojone ngewangi. Ayo kowe iki. Ora trimo lah. Mayang iki jane iki apik-apik dhisik sing angel iki nggon ketrimo karo nggon payu ki angel. Ning wayangane Mas Kiswan ki apik. Welok. Nggon payune. Ya le payu ki payune ora tau nggo dagelan sih ana. Lah iya wong cupet. Ya oke, senang sok tak bantu wis. Gratis nek le mayang kowe. Tenan kok piye? Ayo ning mikir omah. Ora cepet ki sing penting tekan. Cepet kok sing penting tekan. Ayo. Ayo ora bakal tekan cepet kok tekan. Ya iso sing penting. Tekan gone. Tekan gone. Lho kepiye to? Senajan ora cepet nek ora tekan yo. Lah iya. Repot. Aduh. Apa yuk? Oh, panggungnya putung yo. Halen juga aja ning kono kuwi diling-iling. Aku kelemon kok ya. Iki jare ket mau. Kok to? Heeh. Joget alon-alon bae. Alon bae. Di anu dise 100 balekke. Ben go tuku blabak. Ya aja.
Tenang aku kok tombol. Dirine. Lah iya iki apike pindah panggung wae kok. Malah jeblos kaya wong goleki semangka. Lah joget alon-alon bae. Alon bae rasa. Wah kok ya semono to mbak. Mbok menawa ngisor lemahe rada empuk. Empuk. Lho lah ki peti kepiye to? Kepiye to? Apa? Aku ki kepiye kok semono-semono ki? Ayo subur. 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 Iya, aku kira budek ya. Ayo, aku le sudah rungon. Le omongan ki sing cetha. Cetha kepiye kari gusi tok. Ngenyek ngecewa. Nek sida kenembang ora? Ya ya nembang kono. Jan-janjo tenan iki. Yo dibawani dandang gula. Ya sosi deman. Wiwi wong elmu suarane ya cemeng teling. Mula aja didelok bungkuse. Ora aku jerone wae. Kaya bakmi. Kok bakmi? Ya bungkus barang ku ra. Priya joketi iki. Lah lemu boyong nyik nyik nyik. Sik. Mbak Elisa kondur kae. Wah ra penak aku sa. Lah iya. Mbok yo ninggali. Barang nak nyangoni kok ninggali. Ya matur nuwun ya Mbak Elisa ya. Mbak Elisa. Iki warga Surabaya ngaturke matur nuwun ana ngersane Mbak Elisa. Muga-muga tahun ngarep iso kelakon ngaturi Mbak Elisa resmi bintang tamu. Langnya siapa? Aku kerungu-kerungu mas. Sudah mau tak atur ke aku sih dikontrak 5 tahun. Oh ngoten. Sing, kok sing setahun ganti? Ora, maksudnya 5 tahun itu ora ganti sih aku. Ayo bar 5 tahun ganti. Nah, mbok menawa terus ganti. Sapa ngerti sesuk sing berikutnya terus kenggarwa. Wah cetok-cetok wis tak dongake jek kok. Wah iya. Lah dongake piye? Ayo muga-muga laris tur apik. Oh, aku yo katut. Nek apik ki cetha apik. Ha iya. Nek laris. Ayo laris yo laris. Oh iya. Heeh. Ning geleman. Nesu kan. Neno slendang kuning kang saking wuke Ayu, iki awak dhewe yo nderek Bila Sungkawa. Kelangan kanca panjenengane Mas Gaung. Mas Gaung kuwi sapa? Mas Gaung kuwi putrane Mas Oto, putune Pak Bagong Kusudiarjo iki mau sedo. Nderek ndedonga muga-muga Mas Gaung pinaringan swarga langgeng dipun apunten sedaya kalepatane. Amin. Mas Gaung kuwi biyen yo kulo kumpul karo kanca-kanca iki wong piyambake yo bergelut karo kesenian piyambake yo piyai sing budaya. Yuk. Angung
ngrom marang bendoro tia sulestio pijer ngincangake alis. Ya yo kendange karo kanca-kanca balungan toto monggo. Terus tresno urip ana
sabar. Nah, pas. Mah diplenet. Alon-alon kuwi nggon bagian nempuk ngono kuwi. Nggih, mak plok. Mbeko siji request wis dipinangkani kari request sing pungkasan. Oh, nggih. Apa lali janjine saka sapa? Saka angkringan Mbah Das sing dikersake Mbak Neti Sulandari. Oh. Ayo, ayo Mbak Neti jumeneng. Heeh. Disepoti nganggo cara Bali le joget kaya kupu-kupu kae Mbak Neti. Ha nggih. Tangane jepaplang-jepaplang ya Net ya. Ah, iya. Pokoke kaya Bali kae kaya cantik ka tangane jepaplang ngene iki no. Jepaplang apa-apane jepaplang. Kaya apa? Jepaplange si Neti kaya ngapa? Aku ya pengen roh. Heeh. Ayo Mak, karo jepaplang-jepaplang lho. Karo mendak mumpul karo tangane jepaplang ngene iki. Nah. Ayo Neti Sulandari joget. Ya. Ya. Iki mau sekolah TK Pertiwi ngendi? Tengan. TK pinggir. Ngono, wah jan. Gerak lagu. Kaya anak TK sing joget kupu-kupu kae. Kaya nggo pracara kae ya gerak lagu. Keden Pak nek pun. Lali janjine dibawani ning nganggo penjiwaan lho, Nak. Nganggo cara Bali. Karo merem-merem barang, tangane ya nganggo. Wek. Pripun? Ya upamane telepon ya sampean kaya ngene iki ngono kuwi. Aku nek nembang kuwi pas nembang kuwi. Ngene. Iki mang karo Mbak Siono kae. Telepon-teleponan. Kali sinten? Karo aku. Cerak iki telepon-teleponan. Ora apa-apa, budek kok. Mboten usah nyendor-nyendor. Ora dasare ngene iki. Oh, ora ngoten iki. Oh, bali. Yo, dibawani no Asmarandana lali janjine. Dina Minggu kang tak anti ngono kuwi karo nyawang Seono sing tok mangkel iki tok Seono mergo lagune kuwi janjian yang diselaki ngono lho. Dadi sampean karo ben kula saged nyawang mengekspresikan si Mas Yono kuwi ning beda-beda ya Mas gerakane lambe dinamune ngono karo nyucuh-nyucuh mripate iki anu diculek nganggo apa kok kula tak copot dinamune kula malah areng guyu jenengan kok malah ngedi to kali. Solikin pengen. Nek kok iki kali sinten mawon pengen. Cah penginan kok. Oh alah ken ken. Cepu. Mong lali. Wah, tangane karo ngene iki. Cepu mong lali. Aku malah ndredeg ya. Ang apa kok ndredeg? Mbok ya ora cepol ya ta ene pripun iku cepol mung lali janjine aku wah ra kuat nyawang mripatmu mboten sah disawang kok ya selak tuwa susu aku susu ngopo nane pijarasa ma gak janan nih, ini aku di dasarnya geleman. Pinter golek melinjo. Cuma sing jaluk ki bakule melinjo terus melinjo. Alasan. Alasan. Ngandar, ngandar, angaduk.
Ya, mlebu lagune lali janjine. Lali janjine. Aku wis ora apa. Mbak Netinya cokok angkringan Mbah Jah ditompo ya.
Wis rata kabeh. Mingkari lagu terakhir dinggo penutupan terus mbajutke lakon. Oh nggih. Pokoke Mas Yono tugase ming ngancani sinden mriki. Nggih, matur nuwun sanget. Nek mbok menawi anggen kula gegojekan kelanjut nyuwun pangapunten khususipun warga ing mriki. Daya menawa khususipun Mbah Sis. Mbah Sis mugi-mugi enggal dangang anggenipun sakit nggih. Lan saged makarya malih. Siap, ketemu meneh sesuk tanggal 29 ya. Nggih, siap nggih. Karo sesuk bengi nusul ning pasar sapi. Nggih, nggih, nggih. Nek legi kok sambatan ya dilakoni bareng-bareng. Wah, wong kanca kok. Ah iya. Ah iya. Ditonjok to? Menengo wae. Ya, lagu terakhir apa? Ya, lagu terakhir. Mbak Agnes, Mbak Anting, Mbak Oriza. Apa lagune? Mangku Pura. Mangku Pura ku ape iki? Angge. Iku lagu terakhir ningo. Heeh. Merga timbukan iki nek kesuwen mengko ndak ya ora kurang prayoga. Heeh. Merga iki ya request wis dipinangkani kabeh. Mengko request iki ya do nyawer nek ora dipinangkani ndak do gelo penggalih. Heeh. Mbok menawi kan dereng mangke yen goro-goro. Heeh. Mengko bagiane goro-goro nggon pasikan Mbak Wahyu karo Bu Prastiwi. Dadi ya ben rata. Sepote apa? Seperti nganggu apa kayak abang bincak kayak yuk kena monggo kanca-kanca Anting, Agnes, Oriza, yuk. Lagune apa Mangku Purel apa iso digarap gamelan wae ya sithik-sithik ya iso iki pancen ya wis tak aransemen ya dipaksakan ra popo gandeng ya iki lagu viral yo Mangku Purel duo apa trio nek iki ya apa duet-duet sinden pendek yuk